Pripun? Ngelmu menika kelakone kanthi teori itu harus ada. Nah, sekarang waktunya untuk praktek. Nah, sudah membawa nyamping semua, sampun ngasto jarik sedaya, sampun. Monggo dipun dalaken. Kula ngampil setunggal, ngampil panjenengan mboten napa-napa mangke dipun lajengaken. Ingkang kula aturaken kala wau nyamping ampun ngantos kualik. Ampun ngantos terbalik. Sedaya inggih wahyu tumurun. Sedaya wahyu tumurun. Berarti dados tunggal ingkang pesen nggih. Oke. Kados ingkang kula aturaken titian-titian busana ingkang sae menika sampun kula aturaken kala wau wiwit napa menika napa niku beskap kala wau titianipun ingkang sepisan benik mesti sing alus niku kados ngaten iki. Kadosipun nggih wonten ingkang kados ngaten nggih wonten ning boten napa? Boten uliran boten ngaten iki. Biasanipun kancing ingkang bunder niku dipun jahit, dipun dondomi. Ngaten. Oke. Oke. Sampun didalke sedaya ingkang nyampingipun. Nggih. Nyampingipun nitik bathikanipun nitik kainipun nggih menika lumayan. Boten sae nemen ning sampun lumayan. Nggih. Menawi beskalipun titianipun sampun sae. Kita mencoba untuk miru nggih. Kita mencoba untuk miru kakung. Nggih. Kakung menika sampun. Kakung menika ambane tigang nyari. Tigang nyari. Nggih. Neng nyarinipun nek sak kula nggih gegeden. Nyarine ibu-ibu menika lho. Nek kula ketoke gegeden. Tigang nyarine ibu-ibu. Ngaten. Sepisan ampun ngantos kualik nggih. Ampun ngantos kualik sepisan dipun lipat, dipun tekuk. Kita praktek bersama.
ngeten mawon ngeten. Wonten ingkang praktek. Bu Titi, pundi Bu Titi? Sasampunipun dipun tekuk ngeten. Sampun sedaya bisa diperhatikan. Bapak ingkang mriki, Bapak ingkang mriki. Ah, sampun ngaten. Sampun nggih. Lajeng dipun ngeten. Ditekuk ngeten. Nah. Ngantos dipun rapetaken. Diodot melih. Sak sampunipun ngaten dipun tekuk menjero malih ben boten ketingal tumpalipun. Tigang nyari ukuran nyari ibu-ibu ben boten terlalu lebar. Sak sampunipun ngeten dipun tekuk melih. Caranipun nekuk saged ngeten. Saged ngeten. Nggih. Sak sampunipun dipun tekuk lan sampun boten boten ketingal tumpalipun dipun tekuk malih sepisan melih. Jam-jaminipun menika wau sampun memenuhi syarat. Nanging soadanipun menika bathik-bathik tertentu menika menawi dipun tekuk ping kalih kirang ngepasi. Mila kaping 3. Menawi nyampingipun pakem menika mangke saged pas. Neng kaping kalih mboten lepat, Nggih. Ngaten. Sak sampunipun ping 3 lajeng dipun walik. Ngeten. Saged dipun lajengaken gangsal ambalan utawi 7 utawi 9 tergantung napa menika panjang nyampingipun. Monggo. Sasampunipun mboten ketingal tumpalipun lajeng dipun walik leres. Nggih. Kagem ibu-ibu nggih semanten ugi namung kalih nyari sing alit mboten nyari kula. Kamban niki kamban. Nggih. Monggo dipun ambali ngantos ping 7 utawi gangsal ambalan. Menawi wonten dalem panjenengan saged ngagem setrika. Nggih. Saged ngagem setrika. Monggo. Mangke sak sampunipun miru kita praktek untuk ngagem busana Jawi. Nggih. Ini saya pakai apa namanya? Pakaian dinas Panatacara.
Lah menawi panjenengan sampun anggenipun miru mangke saged ngagem pakaian dinas panatacara kados kula ngaten iki. Kaos lajeng celananipun tipis ning ampun cekak-cekak, menawi cekak-cekak mangke pripun nggih? Sae ingkang serati panjang nutupi aurat nggih. Menawi sampun gangsal ambalan utawi 7 ambalan mangke dipun lajengaken ngagem nyamping. Bertahap saderengipun ngagem nyamping mangke wonten caranipun ngagem lontong utawi sabuk nggih utawi stagen jaba. Ngasto cepet napa mboten? Cepet mboten? Mboten. Diusahakan yang rapi. Awit menika mangke saged mempengaruhi busana utawi ngagem nyamping. Saderengipun ngagem lontong kedah dipun gulung kados mekaten nggih. Dipun gulung riyen kados mekaten. Bertahap setunggal bagus setunggal mangke wonten caranipun nggih. Wonten caranipun karben luwih praktis lan singset nggih. Gangsal cekap. Ah, kados Pak niki leres dipun ukel malik kados Pak sinten? Pak Junaidi. Pak Sutresno. Ora ngono Sutresno dadi Junaidi piye? Ha iki. Dados saderengipun ngagem stagen dipun ukel kados ngeten. Kados Pak Tresno niki. Lah leres. Caranipun ngukel nggih mangke wonten teknisipun nggih. Teknis ngukel perhatikan nika nggih sampun leres namung ben cepet niku mangke nek kirang kenceng alatipun namung ngeten.
pucukipun ujungnya ya menika dipun cepit teng meja saged tenggene kursi saged dipedak nggih saged lajeng dipun panjenengan kelebetke tenggene mriki. Nah, ngeten prakteke. Nika Pak Tresno leres. Nggih. Sret. Sampun? Menawi sampun? Oh, dereng nika. Menawi lontong, mriki Mas, mriki. Caranipun ngukel nggih. Niki dipun ukel malih rumiyin nggih. Ya. Ngeten. Nek ngeten kan kesuwen. Ngeten. Nah, monggo dipun lajengke. Mangke nek ajeng manata cara ketika kita berbusana seperti ini usahakan jangan belum afdol kalau tidak pakai ini. Nah, tuh iki praktek. Soalnya aku bakul minyak. Nah, setelah seperti ini baru kita memakai ngeten. Nggih. Sampun gangsal utawi pitu gangsal mawon. Kita pakai nyamping sekarang. Oke. Miru dulu. Ingkang ngagem nyamping bakaran. Yang pakai hitam bisa maju ke depan. Yang pakai hitam, yuk bisa maju ke depan sini. Ingkang ngagem bakaran. Niki kados kula aturaken kala wau. Coba bisa diperhatikan semuanya saja. Ini penting sekali. Ini yang tadi saya haturkan. Jangan sampai lerek ini bersimpangan dengan ini contoh. Ya, contoh, ya bisa diperhatikan semuanya, jangan sampai lereng ini harus ngaten. Rahasianya apa? Biasanya rahasianya dilipatan. Itu dilipat berapa kali? Enggak, ini. Oh, ngelipatnya ke sini. Ngelipatnya ke sini. Nggih. Bisa dibenahi nggih. Nggih. Ngenten iki biasane benjang jenengan malah ora tahu keliru besok. Ora tahu keliru. Nggih. Ketika kita pernah ngeten. Nggih, sampun saged. Wangsul. Dados kados ingkang kula aturaken kala wau
Menawi ngagem lereng menika ampun ngantos bersilangan. Nggih. Searah. Nggih. Ingkang wingking sampun? Sampun? Menawi sampun kita praktek memakai jarit. Caranipun ngagem nyamping, nggih. Dados sampun ngantos mangke menawi wisuda panjenengan kesulitan untuk memakai nyamping. Nggih. Caranipun pisanan wiru dipun pantengaken tengah. Nggih. Dipun tengahaken persis tengah. Ampun ngantos kinggilen, ampun ngantos terlalu rendah. Wonten ing kemiren menika pasipun ngandhap kemiren persis. Yang sudah memakai nanti kita evaluasi, ya. Yang sudah memakai nanti kita evaluasi bagaimana cara memakai jarit yang benar. Kemudian cara memakai stagen yang benar. Arahnya bagaimana? Arahnya bagaimana? Dados arahipun mengiwa, tengen mengiwa searah dengan leres. Loh, ngeten lho. Oh nggih. Oh nggih. Nggih. Ingkang sampun dados cobi, ingkang sampun dados. Oh nggih, cobi. Hadap sana. Lho kok wis iso? Iki mau sing marahi sapa kok wis iso sik? Namung menika nggih, niki terlalu tinggi. Yang ini terlalu tinggi. Nggih. Wonten kemiren. Ini juga terlalu tinggi. Tapi pun saya sedaya. Nggih. Sirolu mpun. Sirolu nggih. Leres nggih. Itu terlalu tinggi tapi tidak apa-apa, besok diulangi. Kembali dulu. Nggih. Nggih saged wangsul wonten panggenan. Sakawit mangke dipun jangan dilepas dulu karena nanti ada cara untuk berjalan. Cara untuk berjalan, nggih. Lah sekarang duduk semua dulu. Duduk semua dulu. Duduk semua. Lenggah sedaya. Lenggah sedaya. Nggih, sekedap kula badhe praktekke. Praktek mangke saged dipun nut, nggih. Praktek sing sampun mboten napa-napa. Mangke sebagai evaluasi, nggih. Lah ngaten niku. Cobi Bapak Dwija badhe maraga gleder ngagem nyamping. Dipun pirsani ya. Ingkang sepisan
Wiron dipun titisaken pas puser ya. Pas puser monggo. Lajeng andhapipun sakinggilipun kemiren. Nah, ten lajeng dipun obetaken ngiwa. Nah, dipun cepeng pengasihipun ya. Cobi menika sampun pun pas ya wonten puser saenggul kemiren. Lajeng asta kiwa tangan kiri memegang bagian kiri mangke lajeng pengasih Pak. Pengasih dipun lebetaken. Nek mboten cekap dipun sak cekapipun. Nah. Uter ngoten nggih. Nah, saged dipun pirsani ya, cetha ya. Cetha. Nah, dadi pas tengah. Nek putri menengen. Putri menengen ya, ini kakung ya. Kakung. Lajeng mendhet apa wau? Ya nginggil gedhi mboten napa. Ingkang sae leres, ingkang sae. Nah, dadi rapi. Sasampunipun lajeng mendhet stagen menawi kakung saking kiwa menengen. Sampun ya, saking mandhap ya. Mandhap minggah. Niki pun kulinten terus gampil. Lajeng nyampingipun dipun tekuk mengandhap. Tujuane kesane mboten pelorot menawi niki kula kawit jam 8 Pak. Entos sampeyan dadi ngoten nggih dados mandhap mangke tasih mlebet mrika. Ngoten nggih. Saged ya. Sampun menika lajeng mendhet sabuk cindhe utawi lonong. Caranipun gulung. Suwe tur Jadi asta kalih niku klipat nih lajeng lurus saya. Menika dipun agem saking tengen mengiwa. Saking inggil. Inggil dipun kinten-kinten nggih. Kinten-kinten pas. Lajeng mangke kalih nata supados mangke niki rada mandhap rapi. Awit mangke masang dhuwung, ngagem dhuwung wonten tata caranipun. Ora angger diglosokno. Dadi ngoten nggih. Ajeng mriku. Ingkang sae, Pak. Ingkang sae menika pas wonten persis sak ngandhapipun puser. Awit mangke kangge tekuk ngeten. Ngeten. Amit. Ngeten, Pak. Ngeten. Ya, ngeten. Ngeten. Dadi ditekuk segitiga lajeng blusuk. Iki kiat. Ngoten Pak. Wah, ngoten lho sae niku. Wah. Ngoten nggih. Iku ingkang leres pas tengah. Mboten radine dadi kenceng estu, mboten usah ditaleni. Wah, padha nggo tali rafia malah mlorot.
Lajeng epek timang. Nah. Lajeng dipun etang pinten yari Pak saking mandhap? Kalih utawi 3 nggih. Nggih ngoten nggih. Ngoten. Kalih yari utawi 3. Monggo. Sampun? Nah, lajeng menawi sampun ngaten kados pundi? Sampun ingkang sampun dados, wah wingking wonten dados malah. Sampun alhamdulillah sampun dados. Lajeng mendhet beskap. Nah, mendhet beskap. Lha Mbak. Oh, Atela Colo. Atela. Nah. Mendhet Atela. Atela niku lengen tengen riyen apa kiwa riyen? Manut Pak Yai tengen riyen jarene. Wah, gitu. Benek kenging nginggil mandhap. Menika wonten Pak Yai jarene saking mandhap mawon Pak riyen. Kala-kala saking nginggil ingkang leres saking mandhap. Nggih. Leres. Saya sampun. Iki kula non sewu kula anu nggih ngomeni nggih. Pesanipun ora jenuh tengok-tengok. Lajeng ngagem destar. Blangkon, carane nganggo blangkon. Wis ora angger terus dienggo. Sepi. Lah. Lajeng saking apa? Alis pinten? Setunggal jempol apa kalih yari? Setunggal jempol. Setunggal jempol ngeten nggih. Dadi ora kemrenenan, mboten ora kepenan mboten. Dadi ukure cekap ngangge niki. Jempol. Ngangge jempol. Alhamdulillah. Oh, gitu terus betul sisa nggih kaca ya langsung otomatis nggih sae. Ampun alhamdulillah. Lajeng kaping salajengipun ngagem duung utawi keris. Pinten itangan saking inggil? Saking mandhap 3 napa saking inggil 3? Saking mandhap 3. Nah, dadi setunggal kalih 3 nggih nembe blusuk. Lajeng saking pundi? Saking ngajeng kala wau nembe digeser. Dipun ambali, Pak. Agem keris ngitung ruwin. Setunggal kalih 3 terus diblusuki nembe dioglengke. Dioglengke lurus. Nah, ngoten nggih. Alhamdulillah menika sampun jangkep, ngoten ya, Pak. Nah, sampun jangkep. Monggo Bapak. Dasar piyantunipun bagus, terus ketinggal orang tua nyondroi. Dados ngoten nggih. Menika ageman Solo ngagem Atela. Atela benihipun wonten tengah lurus. Nek Solo ceweng. Nek ngirit dipasang benik. Pasang benik ditekuk itu Pak. Makanya nek pas Jogja dicopot benik dadi lurus lah ngoten nggih. Wah, saya. Ngoten babakan ngagem-ageman kula aturaken malih Bapak Dwija. Nggih matur nuwun. Monggo ingkang dereng saged dipun lajengaken nggih. Menawi sampun dipun agem kados mekaten. Nggih. Kirang panteng nggih kula nggih. Sing niki. Niku sae. Ning ampun ngantos sing lebet langkung ngandhap nggih. Ampun ngantos sing lebet nika ngantos langkung ngandhap. Nggih.
Ibu-ibu teknis untuk memakai nyamping mestinipun nika sae. Nggih. Sae. Dados nggih kados ngoten niku. Neng bapak-bapak ampun ngantos ngoten niku mangke keserimpet. Nggih. Nggih kinten-kinten nggih tasih saged kagem jangkah. Nggih. Saged kagem jangkah. Niku rumiyin mboten nate ngoten nggih Pak pelayaran nggih. Biasane nyiapke jangkar nggih. Nggih. Dalem. Epek timang, nggih. Epek timang sampun wonten lobangipun, sampun wonten dereng. Menawi dereng saged dipun peniti. Saged dipun peniti utawi dipun jahit. Epek niku niki epek timang lerep. Oh ngaten nggih. Oh nggih. Nggih. Timangan menika timang. Lerep. Epek timang lerep nggih. Saepek. Nggih pancen leres jarake. Jarake oh. Nggih. Lerep ingkang niki. Lerep epek nu niki. Niki timangan niki nggih. Niki lerep. Epek sing niki untu walang, epek untu walang niki jenenge. Nek niku wau wonten epek lungan. Nggih. Nggih. Epek polos wau epek napa? Wau ingkang polos. Nggih. Lugas, nggih lugas. Epek ingkang polos lugas. Menawi mangke sampun sedaya saged nglajengaken seserepan mlampah ngangge busana Jawi. Caranipun mlampah kados pundi mangke? Nggih. Lajeng caranipun lenggah kados pundi? Patrapipun duwung utawi keris mangke kados pundi ngaten nggih.
arahipun trep kalian nyamping. Non sewu arahipun Bapak, arahipun menika kualik. Dados arahipun lontong utawi sabuk nggih. Nggih. Mengiwa, berarti mengiwa nggih. Mengiwa. Nanging ingkang lebet saged saking kiwa menengen saged nggih. Menawi ngagem piyambak menika sekeca kualik nggih. Sekeca kualik. Epek menawi dereng dipun lobangi menika saged dipun peniti. Saged dipun peniti, dipun lebeteken ngeten menitine. Oke saged dialobangi mawon. Nggih menawi sampun sedaya monggo. Awas dereng. Oh nggih. Garudhanipun ampun ngantos kualik. Garudhanipun nggih. Timang mangke kedah ketingal menawi ngagem sala menika kedah ketingal.
Dados beskap ingkang napa potonganipun kados Moga-moga nggih, ndherekaken. Seradi ngandhap kedhik, ngandhap melih. Ha, mangke lontonganipun niku ampun inggil-inggil. Sabukipun ampun inggil-inggil. Nggih. Dados menawi kinggilen niku mangke kados anu cara bokong ngono kesemoken cara bapak-bapak kirang gagah. Nggih. Menawi seradi mengandhap kados bapak menika sae. Nah, mengandhap kedhik. Nggih, menawi kados megal-megal ngenten iki anu, napa menika kesemoken menawi bapak-bapak. Nggih, kirang gagah ngoten nggih. Ingkang dipun ngandhapaken menika mangke ukuran saking ngandhap kalih nyari saking ngandhap dados tetep sak nginggilipun paling ngandhap kalih nyari dados nikine menika menawi keduren nggih mboten kepinuk mangke menawi keduren nggih mangke foto sareng nggih foto sareng Bapak sampun anu dereng asta. Oh nggih, sampun mboten napa. Nggih. Ukir benjang menawi sampun napa menika wisuda mangke saderengipun wisuda nggih wonten paragan mangke praktek malih. Nggih, praktek. Panjenengan mangke sanes wekdal dipun ngandhapke malih ben ketingal kirang ngandhap kedhik. Nggih. Nggih abrite nggih niki ne diandhapke. Menawi kinggilen menika mangke anu kirang jawani ngoten lho. Nggih ta? Nek ngandhap nggih. Ngoten nggih. Lah menika timanganipun menika karben ketingal. Menawi gagrag sala. Nggih. Timangan. Nggih, ketawis nggih. Ketawis. Nggih. Oger kinggilen niku mboten kepinuk, mboten kepinuk. Benten kalian Pak Bawi, menika ngepas. Nek diandhapke kedhik menawi priyantonipun inggil diandhapke kedhik. Nggih.